Nah ini teman-teman, ikan cana pulkra baru makan cacing sutra ini kawan-kawan. Tuh, lahap sekali. Gimana? Kalian menggunakan umpan apa? Kalau pembesaran kawan-kawan silahkan komen di kolom komentar. Ini ya, bisa dilihat. Tuh, makan cacing sutra. Tanang kewe iki ben man sih malah lihat kamerae kepiye iki iki jan. Kuwi dipangan cacinge coy. Nah, iki bagusnya pakai media pasir atau enggak, teman-teman? Kalau saya enggak ya, cuma akuarium polos tok. Oke, udah kenyang apa belum ini? Belum ya. Tuh masih mau makan terus ini. Oke, asiatikannya juga apa ya, juga pengen makan ini, malah mendekat. Wih, pengen kamu? Ntar ya, gantian sama ini dulu. Oke, nah terus pangan terus. Nah wes burung ya, makan terus wes, apa boh? Ben warak potenge. Aksia. Oke, iki barikir tak iki ngenai wacana marubahan iki. Koyo tak wae cacing sutra iki kawan-kawan. Iki belum kelihatan tapi bare apik-apik kabeh iki. Bare apik-apik kabeh iki. Ono pira iki wae. Oke, pokoke mental-mentale yo ora kacangan kabeh. Mentale do apik-apik kabeh iki. Mentale do ora kacangan kabeh. Oke, lo. Iya, ini tersedia di toko di akuarium, oke, lo. Lo. Oke. Apik, Lur, mentale, Lur. Oke, lo. Tak iki ora tak treatment iki, aku main gedekke iki. Gedekke terus tak duel. Oke, mentale apik iki, iki wae. Kok bare iki tak wae cacing sutra iki. Delok wae videone. Oh, iki lho, Bro. Wacana nih mangan cacing sutra dia nih jelas tenan nih mangan ini loh langsung rauk progres tak gede kayak gitu loh, semoga payu, semoga sold out ya. Oke, tersedia di toko Dede Aquarium ki ya, tanggal piro sih ki? Tanggal 18 September 2021. Edan edan mantep tenan kayak gitu loh, kalau lemangan ya lah Elok. Kiki, glu, Pak, telok kiki. Glu. Walah. Yo. Ki sampai entek raf. Videone. Tak delok iki. Lah iki nyatane kayak cacing sutra ngene iki ya. Iki wadah cacingnya juga tersedia, cacingnya juga ada. Dulur. Terus ikuti perkembangan channel Mujewong Jogja. Yo ben ngerti ya apa isine isi dan konten-konten ini bermanfaat pora ya. Nah, oke. Okay. Ini yo, iwak cana maru yes, mangan cacing sutra, cek mau pulkra. Oke, okay. Ngelih, do ngelih kae. Wah, embledik ngono ya, rata wae pasir lur. Iki mah tang pasirit mah tanggung bangun omah iki piye iki. Pasirit tanggung bangun omah. Wis, gila si Edan. Jos pokoke lur. Oh ya, alright. Gimana menurut kalian iki? Wetenge wis do lekas jembluk gede iki kaya wetenge bos. Tengah lekas jeblok gede, guys. Edan, Edan. Iki BTW tak sekat dadi telu iki. Ono Asiatika, ono pulkra iki. Iki pulkra ini mau parta. Bayi mangan iki belum tengah jeblok koyong ini. Oke, Asiatika ini malah deker do, wedi kayak kepiye kayak. Gua tak keren aye, ben jos. Kowe kasih mangan apa ya lur nek gedheke? Silahkan komen yang kolom komentar ya. Nek aku nggo cacing sutra tetepan.
Oh, potongnya dua lekas jembluk-jembluk kan lo. Oke, sak brolane langsung entek. Oke ya, segitu dulu video dari saya ya. Semoga bermanfaat ya. Inilah cacing sutra untuk membesarkan body ikan cana ya. Jangan lupa di share-share ke teman-teman nih, ben kancane iki ngerti. Iwak cana iki ya di apa ya, progres iwak galak paling diminati di 2021 ini. Silakan di share-share dan komen ya. Ben do semangat le ngekip orang ming musiman tok kawan-kawan. Oke. Saya Mujek Wong Jogja, matur suwun.